เ
Monggo bae dumateng Mbak sinten? Mbak Dika. Mbak Dika. Kena godho monggo. Kagem sedaya penonton. Pak badhe nyekar kena godho.
Aku butuh. Aku butuh. Ora mati, ora mati, ora mati, ora mati. Yo. Kacate ora jadi, kacate ora jadi. Yo. Ya. Iya. Ya. Haha. Ya. Ayo le. Woi. Yeah. Ayo Bali le, Bali, ayo Bali. Sama kenapa? Kaya sekali. Lama tuh benar. Kembali ada kaya. Ayo Bali, ayo Bali dah. Siapa yang tadi? Ayo. Jatuh. Ayo Bali. Bande. Ayo Bali.
Jalan apa nih? Ya deh, balik deh. Ya. Woi. Ya. Yo, sih gampang-gampang aja. Selek dore, selek dore, selek dore, selek dore, selek dore. Lilir mah, lilir. Balik back. Jadi camping. Yuk. Ya. Ayo, Bali. Yo. La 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 la. Yo.
Yo. Ah, iya. Yo. Sore, mari. Good ya, good ya, good ya. Set belum?
Prasetyo iman ora gawe kelo. Yo. Ayo lah, serai. Ayo, sore. Terus, ya.
Yo. Ayo. Sampun kabeh arsa dumateng panjenengan sami nengke Bapak kaping kalih nggih. Menika tesih